adab itu yang junjung tinggi. Betul. Cah-cah sama saiki apa neh sing cilik-cilik generasi baru angel banget mempelajari kuwi. Bangko setetek-setetek. Setitik ora setetek. Sing padha lali ya, Gong. Ono. Ya. Bacotke nggone seneng-seneng. Mumpung Pak D plentrong ya isih lenggah. Nduk Tatin karo Nduk Elisa ya isih sowan. Ya, Mas Gareng. Ya. Di spot apa ora? Wis amene wis. Wis ra usah disepoti yamene. Wis ahene ras. Wilujeng-enjing Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Nggih, wilujeng-enjang. Wilujeng-enjang. Wah, wilujeng-enjang. Alhamdulillah warga mriki tasih sak perangan sami wungon. Matur nuwun. Niras pantes nirakati desane. Lho nggih ya wis taun sepisan ya. Supaya adoh seka balak lan bilahi kamulyan kang tinampa marang warga tlatah lempuyang mriki. Leres. Lho ya ngono Mas. Oh iki tata gelar presane wayang ya iki sing pindho nyanyuwun karo sing nyipta jagat. Lho nggih ta ya. Nggih, piye? Blangkonku gleling ta? Oh lah. Padha. Ketoke capek kok jalukan kuwi. Wah ning tulus lek jaluk kuwi. Lho, lek jaluk tulus tenan nek iki. Heeh. Nggih. Wis kok nggon aku 3 nara 4 malan. Nembe sekawan. Nggih, iki apa meneh sing dicopot sesuk timbang iki ya apik. Tanda tresna yo ya apik. Nggih, apik. Kelimpi. Aku ki nek nyambut gawe iki harus gonta-ganti ora. Lara samargi menika jare para winasis ngendikake ajining raga saka ageman busana. Bener nggih. Kemlaping lati iso dadi wereng pirang perkara ning kudu ngati-ati mula tak gondeli bola-bali tak aturke Mas Petruk. Nggih. U3 kudu dienggo. U3 kuwi ucap, ulat lan ulah. Ya. Dadi niki kena kanggo delane marang sapa wae mligine nggon rasa budaya. Nggih. Ulah panjenengan kudu ulahe karo warga kepiye? Ulat ngadepi sapa wae ulate kudu kepiye sing paling abot nang ucap. Ya, itu sama artinya dengan lanek. Lanek itu juga anu lho. Upamane sampean nindakake nyolong jupuk. Nggih. Upamane wah aku arep nyolong kae. Lanek konangan. Nah, ya ta. Contone gek arep karo ya ta? Ya. Upamane wah kae kok ayu ya wong kae ini kae bojone wong. Tak rusuhane. Lanek konangan. Kaya apa niku lha ing pungkasan niku wonten nggih ulah lan ulat. Nggih. Ning alhamdulillah warga mriki Mas pas semone tajem ora beda anggene manekung manum kupuja wonten ngarsane ingkang nyipta jagat nggih. Lho, angel to? Angel. Nggih. Ras mangkes wen Dipun teresaken nggone padha paring panglipur uyung. Panglipur. Enggal kemawon iki pandemen-pandemen tasih kersa ngrantu. Lho ya jelas bayar larang-larang kok ora didan. Wah, nak niku perkara larang niku relatif. Nggih, nggih. Dadine ya wis gen pancen rezekine adi-adimu kaya kuwi ya disyukuri. Seniman kuwi duwe kepinteran nak dituku urung karo anake entuk, ini nak dijaluk malah keporo iso. Leres. Lah, niku teng paugerane rasa, Mas. Nggih. Aku ki urung tau dijaluki sinden-sinden iki. Mbok yo njaluk ki yo sing rada cetha. Nak men duit kuwi kerep soalnya. Lah jaluke piwulang lan pitutur ya luwih prayoga. Ah iya. Sing baku ngoten niku. Nggih, aja wah, mbok aku melu. Iya. Nggih. Lah nek ya ta. Lah nek ingin piye? Ayo ta lah nek ingin. Nggih. Itu tembung berbahaya lah. Matur suwun sanget iki tak langsung bae. Tak jumenengke antarane Dek Tatin to Dek Elisa. Oke, piyayi sang persawungan. Mbak Tatin apa Elisa riyin? Elisa. Lah, Pak Dene jumeneng kae apa? Lenggah tasih nomor 1 nang ngarep dhewe lho, lenggah. Ngersake Elisa, Dik Elisa. Tukange lampu ki nandi to? Ora, tuku estung. Apa ya segen wae alhamdulillah Mas. Tur aku yo melu bombong limira dadi warga Tlatah Lempuyang luar biasa. Biyen yo kaya ngono ngene alhamdulillah bengi iki diparingi tingkas. Nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Zaman biyen aku delok ki kelep. Nek saiki bengi iki luar biasa. Nek kena dititeni lho Mas. Dalem nek sing mayang aku iku kenge terang. Lho apa meneh nek nganggo dagelan ku mesti terang. Ampun. Amarga gek nang ngisor kono ora nganggo aku kungkum. Lah nek ora nganggo. Wilujeng-enjing Dek Elisa. Wilujeng-enjing menika ingkang
Menika sing nyimak nggih kathah. Menika disapa-sapa. Menika saking Tuntang wonten Pak Joko. Menika nyuwun petis manis. Mbok menawa badhe petis manis sesuk ditangkap ning Tuntang. Amin. Amarga piyai uga budaya. Nggih, ingkang ngersakaken kanthi raos. Ya dadine wong tuwa iki ra semangkem rungsung ning Bali tak aturke bolak-balik karo piyai Tlatah Lempuyang nak ngedonge aku mentak-mentek ya, Nok. Rasa ki paling baku. Betul. Lah niku nggon budi pakerti kuwi paling digunemi tenanan. Iya betul, Dik. Adab itu yang betul. Junjung tinggi. Betul. Ya sing kaya-kaya ngono ya. Tembunge ming siji ya. Adab. Adab. Nih. Itu wah manane luar biasa. Wah, ora umum. Luas. Angel cah-cah sama saiki apa neh sing cilik-cilik generasi baru angel banget mempelajari kuwi. Bangko setetek-setetek. Setitik ora setetek. Antar generasi jenengan ngajari generasi kula. Nggih. Generasi kula ngajari generasi selanjutnya. Setitik. Setetek. Wis tau entuk ilmu saka aku apa urung sah? Hah? Wis tau entuk ilmu saka aku apa urung? Apa ilmu saka? Ayo sesuk legake nanggonku tak kei ilmu sing buntelan plastik. Contone. Lah nek Syaratnya apa nek rono? Oh, rasa nganggo syarat werna-werna. Wis. Aku saiki wis go blangkon kaya Pak Dalang lho. Wangun. Itu adalah blangkon cap njaluk. Sing dijaluki kanthi tuluse ngati. Lah nek tenan kok awi blangkon ngene iki nek wis tak nggo ping 5 apa ping 6 ngono apa ping 7 ngono wis ngalih nggon sirah. Nggih, ya paringi, Dik. Nggih. Niki enggal ta mboten Yo aku kok Second ora second. Lah ya, second apa enggal? Wah, second. Nek tak sawang skomburi kok mondolane menceng iki ndase apa mondolane sing yo mangken sitakane rada semi mangken ora gathuk ya. Oh ya tak untiri ya. Nggih mapan. Nggih. Yo, gaturke, Dik. Nggih, petis manis iki kormawon nggih. Nggih. Sepiro? Sepiro, Mas? Petis manis pupus tebu. Ayo, pira suarane ngadep ning. Saka nggone taruna iki. Sendi? Penumping wiraswara penggirong. Iya. Iya tetep 75 sesuk kuwi. Piro, Mas? Saya resiji, kok 3 penumping wiraswara penggirong. Iya. Nek goleki bingung. Ngasih rampung segane iku urung ketemu. Ora apa-apa, dasare arep do seneng sinau mayang iku kudu penuh dengan pengorbanan. Ning aku salit, Dik. Salut, salit. Untung ora sih. Salut apa salit? Salit. Nak ane ganti i ra yo malah medeni to kuwi. Ayo. Salut apa? Ora guyumu ketoke kok ketoke semu ngecek kowe, Dik. Rada-rada ndak semono. Wes nek guyu nyekakak ngono kae. Bayangke iki lho soalé. Mula ta mula nak dilambi aja nganti kaya dalan ndok. Kaya dalan aku sing marahi bagi. Lambene plontang kaya dalan ndok, apa Bi? Silit ngono kok. Apa salut apa? Salut karo wiraswara lan penggirong.
buka catatan lan nut kuwi ora salah. Ibaratnya ngadepi buku kuwi guru bisu benerke wong kleru. Bangane kleru ning PD ya. Heeh, ora santai Dik. Wah, kleru ning PD. Ya bener. Seru turu kleru. Banter ora bener. Ayo iki aku apal, arep cacah iki aku apal. Woe anggere apal seru. Nek ora apal, alasane mike mati. Ngono kuwi. Nah ora terus ngogrek-ogrek nganu wilahan kuwi ngene iki. Ya ditutuki ngono. Pateni dhewe ya. Wes kelingan zamane Bagong Bas. Piro to? Kaling-kalingi kleru. Ngene pembalung ngono anggere burung apal kuwi tetek beneke wilangan. Bakune sesel ditutuki, mongko ya ngeling-elingno jane iki. Itulah kelebihan dan kekurangan umat manusia. Iya. Yo terus ke Dek. Ya. Betis manis yen ucap sing ngati-ati tansah angkene dadi kanthi nyata bebrang yen iki kelakon ana Wiraswara tak bacuk tenan iki. Apa salah dia? Aku ngerti sing ngendangi gawe Rama semono ki nang nyenggaki geseh. Ya apa ora? Dikira aku kuwi ora badut penggending po. Lancang. Kowe iki mbiyen pengenonge Mas Tono iki mbiyen. Pengenonge. Nek ya kuwi kleru terus. Lho nak bener malah ora apik. Wong dagelan ki nek iso sarwa kleru dadi guyu. Bacuk sisan. Padha. Aku ki mbiyen sadurunge dadi dalang ya miyaga. Lah nggih. Aku pernah nang Kemiri kono munggahe dalane lunyu duan terus sewengi ngenong aku ket sore tengah sini. Lah nak ra selak lho iki nyuwun sewu karo warga Puyang. Panjenengane Mas Petruk kuwi ngastos pisanan makili Mas Tonawan aku wis ngenongi. Iya. Oh. Perintah bayar po. Pacul cangkemmu. Apa dodone buruh. Guyu ngono. Krek. Sing apik ngene lho. Sing apik ngene lho Pak Diplentrong. Memang sekarang kalau mangsane dalang ya dalang terus pelawak penyanyi sabitute kita improv aku nyelok kok kita improv di panggung itu kadang kala sepi sebabnya apa? Contone mereka sibuk main HP. Nah, iki narap HP, wijane main HP juga boleh tapi disudo porsine. Berarti kita berinteraksi dalam panggung untuk gawe pagelaran yang meriah itu betul-betul kanca itu menikmati dan mendukung ngono lho. Tak petil Mas ngendikane jenengan. Tak petil. Oke. Tak komah. Yo aja saru lho sawe. Ya aku membatulkan. Tumeh kowe duwe wis. Ora nek aku salah krungu kok. Zaman Suwargi sing ngasta Mas Entus. Nggih. Sinden kok wani dolanan HP, kelakon dijaluk digeceki 3 Mas. Ya. Kuwi tenan ning Mas Entus Suwargi panggah ngijoli ning saat kuwi tetep rantuk digecek tenan. Iya. Karena kita sak itu adalah kita Mas Seno tak kira wis tau nglakoni. Lho niku real. Amarga apa gunane awake dhewe panggung pandangan-pandangan sing arep mau ki dibutuhake karo pamirsa. Iya. Lah mula aku matur iki ulat. Ulate kepiye karo pandemen, ulahe kepiye iki mboten Pak. Eman-eman budaya dhewe. Ya terus ke. Besok sinden nah arep dolan HP kena tapi tutupi buku ngene lho. Nah, ngene iki nang ngisor. Ora tok. Ayo, tambah apa, Dik? Monggo. Ada permintaan dari panitia menika. Sugeng dalu menika. Panitia nyuwun sekar sinom nyamat. Mbak Tatin, Mbak Elisa dan dari panitia. Lah saiki sekalian iki Mbak Yumu dijumenengke. Ayo Mbak Yu. Tin, ngerti Tin. Ora Mbak Yu malah kuwi arep. Oh, wasine wis tuwa lho kemaku. Nyatane. Ayu kemaki. Lah ngoten sekalian nggih Pak nggih. Wangen aja ngantuk. Cah 86. 86 ki piye? Iya, 86. Kelahiran. Iya. Loh. Rumangsane isih kinyis-kinyis ngono kuwi. Lah, sak anakku dhisik anakku. Iya. Yo. Coba. Sinom nyamat piyai loro
Wiro swara senggak. Ayo. Gesek. Wis lakonono tadi. Kekrek. Loh. Dikira aku tipis duit ki lho. Duit ki lho aku bengi ki yo gek golek. Padha buroe kok. Rumangsane. Kita satu panggung ini adalah pemburu semua. Jangan saling menghakimi. Oke, ya. Matur nuwun, Dik. Aku kowe sesuwe nafsu kok. Pacul dasmu ngono. Ya. Kanca-kanca melu senggak. Sing ngagem kaya tinggal. Lah kaya si Wonosari si Tupoyo. Sing saiki gawani wayang. Biyen pengedrame Kakang Mutono kaya Tupoyo. Tupoyo. Mlaku-mlaku karo wong wedok. Yen pancen aku seneng gelem tak demok. Ngono kuwi. Senggak ora insyaallah. Astagfirullah. Lah nek. Ya. Sing luar biasa. Leres swargi-swargi kaya Pak De Margono swargi menika nggih pujangga seniman. Pak De Maksum pujangga seniman ing tlatah Gebukang lengkapipun wonten Lempuyang. Iki biyen Pak Plontang iki ya melu grup kene. Lho aku ketoprak. Biyen kok didapuk biyen. Gagak Rimang dapukane. Apa Pak? Gagak Rimang. Gagak Rimang iki jarane. Lho aku ku malah lho aja ngentengke ya saiki tak takon. Sing paling baku pemain ketoprak iki apa?
Ora, ayo. Pemain ketoprak panggung sing paling baku apa? Ayo seniwatine. Ora iso sing paling baku tukang ngerek keber. Kok iso? Role bagus sing lanang sing wedok kinyis-kinyis nak keber ora dibuka arep delok apa? Iya. Delok keber padahal keber lek bar kudaran klunyut kae. Kentongan lak kaya kowe wong kulino maling. Lho maling ku aja dipangan mentah ya, Mas. Aja ngomongke ketoprak karo kentongan to. Lah piye nyemoni yoga sing di anggere oleh bagian rokok ngono metu kaya ketoprak. Oh ngono. Boko sitok. Soalnya ditokke kabeh entek. Yo teruske. Sing ati jaman wis tuwa becik sing prasaja karo Elisa. Pripun? Tanebing siang latri. Tanebing ning gandenge wong Sulawesi ya tanebing siang latri. Ora apa-apa ning aku ngabilang gitu. Oh. Tanebing. Oh, aku krungu tanebing kok. Wah, iki gesek. Iki laku kuping lancang. Ora apa-apa, soalnya anu ta wis suwe ra weruh kuwi. Enggak hubungannya. Ora masalah. Oh, lah aku ki gawe joglangan ya tak jeguri dhewe. Ya itulah. Lah nek aku karo mbak kuwi ngene. Iki yo melu puas kok. Lah nek. Heeh ya. Ya ayo. Ya. Ya. Sing dienggo penutup iki jare jenengan ketoprak to. Yo tutupi digongi ya. Sak baris wae rong baris. Ayo rasai basi bis. Yo. Yo matur nuwun. Apa ta? Apa? Lemune rol celeng ya. Ora apa-apa dadi celeng, timbang dadi taine celeng. Ayo. Mending Iki suwe-suwe ya arep horor nek tak teruske geseh kok. ora apa-apa dadi Apa kowe celeng. wis tau weruh kuwi? Wis tau weruh? Wis tau. Berarti kulino. Kulino apa lah bentuknya seperti ini. Gon sing iki mau lho, sing buri. Apa? Gon sing gone celeng iki sapa mu? Tai lalat. Ah, geseh. Sepiro? Amma. Lah yo ngono ta ini celeng. Menapa ijin Kakang Mas? Masuk malah dadi ketoprakan. Le muni sosomo ngene nganti kaya wadah kacang. Contong. Ora apa-apa. Iki ra apa-apa iki mau cengkok Cina. Kuwi Manut Cina ireng. Lah aku manut segrengane rebab kok. Tak padake aku ora mudeng apa. Nggih. Sampun dipun pinangkani menika panyurunan. Saking Bapak panitia. Sinom nyamatipun. Menika wonten ing ngersakaken sambung wanci dalu. Sip. Ya wis pokoke disembadani. Minangkani sinten? Ayo panjenengane loro sisane yo lek genten adik-adik. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung ae to, bawane iki mau wae. Langsung aja. Ya. Ya kuwi nyuwun dipangestu karo pangripta si Wanci dalu ki panjenengane Bapak Haji Sukron Suwondo. Ya. Perlu lho Mas ngoten niku. Nggih to ya. Nggih. Mugi-mugi Pangripta menika dipun sebat asmanipun kemawon sampun bobonge penggalih. Nggih. Leres ya sambung Wanci dalu nyuwun donga pangestu saking Bapak Haji Sukron Suwondo. Lah omong aja terus-terus ndak mbrebeki sing bobok. So, aduh. Bagi iki kepiye kan siji iki. Oh, ki omong-omong karo leluhur.
Jagani donya ora. Aja seru-seru ndak, Bro. Dan alhamdulillah penonton lumantar live streaming telu menika awet. Nggih. Saking Mbak Devi masih 300-an penonton. Ngaten. Dari Jogja Live masih 1.100. Alhamdulillah. Ya, tadi maksimalnya 1.500 berapa gitu. Ya betul. Luar biasa sing delok tesih kathah. Amin, amin. Amin. Nadianto sampun esuk. Linjing. Apa? Linjing. Lingsir enjing niku linjing. Wah, ora tanggap kowe kok. Ada bahasa. Ya lagi tembungane kono kowe. Ana linjing iki lingsir. Lingsir enjing lho. Aku mau kalah pokoke beniki aku. Kagem para pamirsa lumantar live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Ayo nduk. Sing gedhe pangapuraku kemas kepujaku jajan hatiku sepengku mewajidakku ngrupita sarimu kelaman karmaku Kang Mas Kang Marah. Sambung wanci dalu ning kendangane kok kaya kendangan nganu ya. Apa? Cakilan tak ndang di tak ndang. Mergane sing melu joget cakil. Berarti nggak akor joget piye iki? Ayo ku nak kuwi ngono ra sepiro, Dik. Aku ku ngasih ngelirik karo melodi mempeng ning kabel ramuni. Ora ngono. Wah, wong langgap karo sing wedi ora teng. Ya. Mendang boyo jumlahnya lah.
sambung wanci dalu. Kasembatan kanthi lancar. Pengendang jaibong karo sing semindi sing gek omong-omong karo sing ra ketok kae Kakang Adi. Piket mau lho. Wis suwe lho aku. Oh, kene aak kene. Ket mau kebagian konoan wae to. Ora apa-apa. Inna wa ma'asabirin. Nek ora iso. Sabirin lunga. Ora lah mula nak cara nggon kitab suci Al-Qur'an kae dijikuk hidinas siratal mustaqim mlaku dalan sing bener lan bener. Lah siratal landinane lah kowe iki pas ulang aku ora mangan kowe. Ayo kowe takon padunan kok gawe PR kowe. Ora apa-apa, soalnya nek ora iso kuwi ya engko dipriksake. Sopo aku? Ora ya sapa-sapa. Oh. Maksudnya nek ora iso bebuang, kuwi kan kok mendadak dipriksake nang anu to. Ora apa-apa, umpamane diladai muni ngono-ngono ki ora apa-apa ya. Ya matur nuwun. Terima-terima ki ya. Iya trimo. Ayo lek icik-icik. Nggih matur nuwun. ya ganti personil dhisik Mas. Dik Tatin Dek Elisa semene sawetawis ki gilirane tak jikok loro-loro Mas. Ora telu sisan wae. Telu. Nggih. Ya wis, oh iya engko telu-telu. Sudah jam 3 soalnya. Weh, tenane. Iki disuwun kalih warga Puyang. Nggih. Nggih monggo ingkang baken mangke menika wonten ngajeng masjid kersanipun cekap sedaya. Anggenipun sami nindakaken salat subuh. Purba wasesa wonten ngarsa panjenengane Mas Bagong. Oh, ngoten. Ya sadurunge subuh mangke wis dirampung isih. Lah ngoten. Disambung sesuk awan. Sesuk awan sing makayang. Blangkon kuwi anyar. Ayo sing loro telu medhok. Melek. Mojok. Lah, iki nggo umur-umur ro ditampa. Ulat. Yo. Ora doh wong kon medun kok madhar buka aku ki wis 72. Oh gimah iki jan ngeyel siji kok. Iki Sitri kok nggawa celimut semono kandele nek. Iki di loro adem apa itu Tri? Dalam? Di loro adem apa piye? Mboten. Nggawa celimut. Lah niku namung Pak niku namung spot. Ngene ta? Pisang yang nggawa. Lah iki do nggawa kabeh apa? Lah ten Solo panas. Oh, nang kene ada. Lah jenengan Di sini biasane kan ada yang menjadi hati. Pak, jenengan sok dibetani celimut apa mboten? Ora. Ngono doh ngomong-ngomong ya ta. Ya ngedo rebukan apa perlu ini? Kula dibetani saking griya jenengan dibetani napa mboten? Ora lah digawani. Ya nggih. Sing arep gawani sapa Aku ora butuh selimut saiki aku. Mau cari selimut itu duit tek. Nggih, wilujeng enjing adi wedok. Nggih. Wilujeng enjing. Nganggo mik. Oh bocah kon guyu malah kok ciduk dawet. Matur karo piyai ingkang kersa wungon ngantos enjing menika ngersake tembang napa? Ayo sing apik. Mike iki nang kono aja nang kono bengung. Mik kok nang kono jugake nang kono ki bengung malah aku ngegron kok. Fania mesti. Ayo iki sing kulino. Kulino dolanan mik kowe. Ayo matur karo piyai sing kersa wungon. Nggih bapak-bapak ibu-ibu. Ayo kok do omongo Mas Menai. Lah wong ngene iki arep mengko kono wis rampung dhewe sing ngomong banter. Oke liyane do melu mengko wis tok ngake dhisik. Pun ngantuk dereng Pak Bu. Dereng. Oh dereng. Ayo ngesake tembang apa matur sing apik. Nyuwun lagu napa Pak? Apa? Mas. Yo do turu ya. Larang ya kuwi. Ora. Kuwi lagune wong idok ndok kuwi. Ladrang Sri Gendu Mas. Nem-nem mau. Nah ayo. Ayo matur. Sing gendhu ki bajing. Napa? Napa Pak? Napa? Ini Damsari. Lah lak ngoten ingkang ngersakaken ki rodange penggalih. Nggih, niki wau ya saking panitia ya ana sing ngersakake apa ki mau? Kembang rame. Lah lak ngoten. Sing nyeker Mbak Tati dan Mbak Elisa. Ayo kok ketutupan.
Yo nyidam sari dibawani piyayi telu. Nah, ngoten to Pak De? Nggih. Ya, ora apa-apa aku setengah jam rampung lakon. Sukses. Betul? Betul. Allahu Akbar. Yo dibawani. Aku suara mampir gone Maruku. Dawa ngayu pas ora? Padakan wah. Ayo. Ayo kowe kok malah mentelngi aku. Lah ngertose jenengan nang lekasi kok, Mbah. Lagi nang lekasi ora iso krampungi. Wis tuwa ki mbok sing sabar ngono lho. Oh alah wong bocah. Nek wong tuwa ora sabar kuwi cepet setruk. Cepet kesel maksudnya, cepet kesel. Wis tuwa wit biyen cerewet. Ampun galak-galak to, Pak. Galak anggar sempune lunas kok galak aku. Sing lunas ke kono pucet-pucet kae. Wis tak gawa kok tenang. Dawang bagus. Wong bawa kok gidong tangan kaya arep direp iki cara ngendi. Kaya gidong tunggul. Mesake manto nak ngono carane ya mik nang kene ngegron terus to. Lho. Seneng aku. Ayo. Apa wakku dhewe. Kon bawa kok malah iyik dhewe. Nak awake dhewe ndase melu sapa? Pripun? Nak awake dhewe iki ndase melu sapa? Kering omah. Ayo, ora do gubek dhewe. Panjen sinden. Colonge catetane engko. Do dewa Jawa Takong. Lah jenengan yo melu gendong tangan kok ngandel kancane. Nyedak-nyedaki kok malah nyamari. Tangane nang mburi ning nakal. Wis tuwa ki mbok sing eling. Nggih. Sing eling, Mbah, sing eling. Ingat umur, Mbah. Ingat umur, Mbah. Nggih pun wayahe lho, Mbah. Sing muni wis wayahe. Marisa. Mboten. Iya, Mbah. Urus sik, Mbah. Iki bare wis wayahe. Maksudnya wis wayahe mimik susu. Nggih. Niki lho, Pak, kula kok salvo kalih kumise. Ora ono. Ganjel. Ayo sing nangani walas ana mring Ya dadi watuk-watuki lho, Mbah. Ora Pak Mami ning Pak Martinem. Heeh. Ayo terus ke Pak. Besok kapan katakan Jejer wong bagus. Oh nggih. Jejer wong Gus. badhek mbahmu kono. Oh sing tek iyik kowe kuwi kok malah ngono ke badhek. Dicaki mau. Oh. Jejer lan wong bagus. Oh, asline ya nafsu tenan iki ya. Lah kok iso muni nafsu lho, Mbah? Aja. Sampeyan arep musuh karo iki cepet mati kok.
Enggak cepet mati aja. Kok formalin. Sing tuwa-tuwa kuwi rasa golek sing nom-nom. Kebutuhan. Tolong ya, tolong ini masalah merti dusun, bukan masalah pribadi. Lho aku kan ngomong sing tuwa-tuwa rasa golek sing nom. Lah paling kok ya tekan kuwi. Kowe kok ugek benekke kono sing benekke aku. Jan. Mbah Tikus. Matur nuwun. Iblis kowe ya. Mbah. Ya aku rumangsane aku kuwi kalah raine menang nasib. Mbah. Bagus ning. Ya lah. Sabar. Saya iso kok malah lucu ngono ta karo kene. Ane ya kuwi mau. Ora kena gawe meri. Gawean padha ning rezeki beda. Lah. Ayo sing sabar, ora paring nesu. Menang raine kalah nasib iri. Nang no wae. Sesuk bari tekan Kemah Ijan ya tetep cantrengen. Umpamakna nah kodha tanpa plontang tanpa prau sasat darat ing sasat Dok tak beneke tanpa perahu sasat sarah. Oh, sarah. Jolodri. Sasat sarah ing Jolodri. Manut aku diabani sing buri kur. Ora manut kekrek. Nggih, Mbah. Nggih, Mbah. Kowe ras manggeger, wong telu padha dene duda. Bagusi. Wong untumu ora ganep kok gleleng. Untu kok ana spasine. Umuk kowe arepan. Alah menang rai kalah nasib ya, Des. Ya to, Dik. Susu. Pripun iki? Jiro lu sempungkasan. Idam Sari tak bani. Jiro lu. Idam Sari. Kaya kucing kerah. Sing ado-ado sapa iki? Oh, wayare bukek ngene. Ya wong angger wis kelar kewajibane, gugur kewajibane kan dhek wis ora nek wong akeh digawe aku nyumbang rono raine ngomong digawe raine pucet ya wis. Durung rampung wis sumelang nak tombok. Berarti Mega Pro anyar. Nah, kredit. Ora kredit Mas lunga. Ya nah, Idam Sari. Ayo, waduh. Dan kowe iki ora swara kok malah mlungu iki lho. Hae ngono lho bosok. Hae pedhot ngono. Buruh kok ngeyel. Iblis iki. Dudo merongos. Jenengan kok mbuli terus to, Pak? Mbah, ngenten iki nek mboten enten wiraswara nggih mboten jalan. Cukup wiraswara ngopo? Tolong masalah dudar jangan disebut lagi ya. Ning nakmu saya juga tersinggung. Ning dalam koma kata-kata lah nek. Nah iki wis ora sambat. Ha nek kepenak. Lanjut.
bukek ya dodo. Kowe iki nglindur apa piye? Dramu rumangsane kok karo aku arep perkengkong to. Oh iki. Oh iya. Wah, kae ngantene wis teko sinangkara siji kae. Oh, iki perlu butuh iso lampah apa ora kae? Wah, basang girong. Ora usah dicucuk lampah wong wis tau dicucuk. Wah, basang girong jaluk wedang ngarani susu. Mbok kaya iki glusakanane ngasih sak seret. Ya, lanjut. Mugi-mugi Bapak ingkang kersa wonten Nyidam Sari dadi tombo. Yeah. Tombo saya dadi renoke penggalih. Oke. Trio kwek-kwek duduk. Lha ana sing tengah ki jan jogete wagu. Sing cendhek lho. Lurung dilatih kok iki. Dompo dadine kaya Bagong jlu ngono kae. Nek wis dilatih ya. Wis ngono ya do bali do angkrem eret-eretan. Mas Petro. Nduk Tatin, Mbak Elisa karo Mbak Devi karo Nduk Irma. Nah, iya. Sisan. Anak iki temonjo, anak iki jan wah bingung iki. Tak suwun iki ngendikan Mas Petro, Mas Bagong, Mbak Elisa, Mbak Tatin karo Mbak Devi karo Mbak Risma yo. Kembang Rawe untuk lagu terakhir. Pamundutan saking sinten, Mak? Menika saking para panitia. Matur nuwun. Ayo Kembang Rawe girong. Angel. Kembang Rawe ngono. Yo, Kembang Rawe, jomplangke Mas. Dung ding dung ding dung ding.
Pakde Plundrang. Mbak Tatin, Mbak Elisa. Gandeng sampun paripurna sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Rahayu ngintan sapi nggih. Amin. Nggih Mas, terus ketikane para pujangga damar mancung cinupet. Nggih. Sing ala dibuang sing apik, sing adoh, sing apik diagem marang warga tlatah Lempuyang kanggo turun temurun marang putra lan wayah. Tinggi panutan ya, Mas. Nggih, nggih. Dek Tatin, Dek Elisa, mbupun Pakmu gedhe le Gojek Keladuk ya sing gedhe pangapurane. Sendon ana pepanggungan. Nggih, sami-sami Pakde. Mbok pilih kula kalian Elisa nggih. Keladuk kalian panjenengan Pak Dalang lan sedaya masyarakat wonten ing mriki nyuwun pangapunten. Sami-sami. Mbok pilih insyaallah benjang saged sowan mriki malih tansah pinayungan dumateng Kang Nyipta Jagat. Amin amin. Tansah pinaringan sehat rahayu wilujeng. Amin nggih.